lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Edarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Jadi pemirsa, untuk siang hari ini aku ameh ngajak adik-adikku berserta Lina. Ini aku pemarani Lina yo. Ini karo Reva juga, bocah cek njupuk kacamata. Nah, iki rencana kita mau ke Grogolan pemirsa. Jadi ben pikirane adem karena pancen Lina bertompo rapot iki mang yo. Jadi ben seneng tak jake jalan-jalan bareng karo Salwa, karo Intan, karo Reva dan iki wedok-wedok kabeh guys. Dan ku juga aku pengen ngajak bestiku Tata sing wong Bojonegoro kuwi. Nek keseruane pokoknya ditonton terus dan ku kalian sing lagi bergabung ning channelku, aja lali langsung di-like, di-komen dan juga di-subscribe yo. Wis gak ngono kuwi. Iki Lina juga wis tak ngomong siap-siap. Aku tak otw dulu, kurang wis tekan bakalan tak syuting lagi. Cus. Wes tekan pemirsa, lihatlah banyak sekali sing mamane iki lagi berenang. Ki mau walah yo yo pe mampir mangan sik tapi dok wes padha pengen ke kiri nih. Ngeri. Ki wes karek nyemplunge dadi ke omah e ora enek sing macak. Nganggo kambi sing digo nyemplung kabeh pokoke. Ki delok. Oh pemirsa, do seneng aku aja men mira-mire kowe. Engko nek gemblong. Gemblong kowe engko. Piye tan, kowe gak wani tan mosok tan? Gak wani mosok. Weh, babar pisan. Ya Allah, aku pe jungkel e. Gak gowo sam ya Allah. Aku mang juga gowo waterproof ya. Ngeri iki pemirsa. Ya, piye adem. Baik. Orang dang. Hah? Iki lotan yang kene iki lotan. Iki dur nih dulu pemirsa ya Allah. Neng kono mang enek lanang enek wong lanang-lanang wagi jadi caca padha omah ning sebelah kono. Iki dulu ruam ini pol ning sebelah kene iki ya Allah ngeri. Yo. Ora ndang. Wes to. Wes dang. Wes dang. Oke, enek mbake kae jar renang kae mbake. Ndang. Ayo. Nyemplung ngene lho, wrr ngono. Dang, gege cepat. Kok biru ya pak, kok uwak-uwik lorok uwak kaya dang, ngono wah. Nah iya wes dang, ngono no benteles awas. Halo, ayo cayu, ya Allah asli sini dirimu mana? Asli sini enggak, Sumber Arum. Sumber Arum mana? Sumber Arum itu mana yo? Ya pokoknya masih Bojonegoro yeah. Dong. Oke, salam kenal ya, Dik. Yeah. Masih sekolah. Ya wah, yeah. Demen tangan nem. Wes pirang jam ki mang ngene. Ambek sapa? Ambek kanca-kanca nem kae. Kalo dulu kae, guyu-guyu kae lo. Wes, ben ki ben dolanan sik nyopong, soteng pong. Wah. Wah. Nek iki surup gage kok biasa nih. Cepetan. Mau waktu-waktu. Ora. Masruk, ngandang. Wes. Gage. Masruk mana? Ini apa kui? Ini mimpi apa biaya jajan? 1, 2, 3 iya, ngono tak? Ngono tak? Saya suwi no? Jadi enak kui guys, enak tempat yang tinggal apa sini? Kayak duduk yang empuk, kui kafe. Itu kafe ya, Mbak Ida? Kafe tak? Kafe. Lah, ngono loh, Wak. Nih. Surup aduh. Hati-hati. Kenapa? Pelan-pelan Mbak supir. Aku kok tenang. Mbak aku tuh eh. Mbak aku supir. Tak jual celana. Aku tuh ngumpet. Ayo. Iya. Iki
Iki bayang nae uang bedino sing apa omai kene iki bedino ning rene. Aduh subah umbah rene guys. Soale banyune gak iso butek. Banyune iki buning. Wes menemukan apa sih si bos? Wes ngeri. Ngeri. Wes ngono tak. Ipik-ipik ngono tak. Enggak terus bar iki tuku pop mie ngono. Sajar iki pengen ning kono, tapi ning kono nek akeh wong lanang isin. Marane nek renang dingeti wong lanang iki aneh. Makanya jadi nek kene milih biasane kene. Biasanya kayak neng kono guys, tapi neng kono kayak neng wong lanang ke sini, kayak neng sebelah kini aye. Jadi neng kono kayak poin aja. Tapi ya, mana ya, gimana ya? Tiga renang bisa berapa? Dong wah, cek wah. Coba aja. Tidak, tidak. Coba pakai misi aku tak cek ombak. Wih, anak Pak Otoyo nih. Ma, Pak, saya tanya pun malam. Anak, anaknya, hanya pun. Dang. Apa pula aku cuma tak tahu. Salah kok, penak-penak. Mengerikan. Biru, biru, biru. Birunya cinta. Biru, biru. Yes. Oh, iki lo paling sing marahi. Oh, iki malah sing marahi jernih paling iki lo. Oh, iki apa iki? Eh aku tinggi tigong pora. Apa ini? Ini yang ini jemberi uang ini. Kita tetap panen. Apa panen kita tetap? Renangnya pada. Yoi, kau bawa ke diwarai. Ke diwarai. Internet tetap neng kene guys, tetap dengan waktu deh. Waktu neng di buat kelompok na. Di. Oh yo guys. Waktu apa mulai? Tapi yo guys yang waktu aku sih ngangkring. Biru ya. Birunya cinta. Kita berdua. Sok kita pacaran Rene wa. Kondangan Mbak Repa. Wala. Anak bapak-bapak, anak bapak-bapak. Ora wani iki gredi dene. Loro nah. Traiyo kok loro nah. Loro guys, mare iki watune iki dia tuh tajam-tajam. Lihatlah watunya itu. Tajam. Seperti bubar guys, tapi ya cek akeh sih. Iki kene. Ini sebelah kene ya, nang sebelah kono. Wah. Dang, langsung. Langsung meloncat. Watu tok wa tapi wa. Kandhani ketoke iki penyaringi yo pemirsa, ketoke ora salah yo. Lah delok mosok iso kali dianoni sakmene ambane wong iso ora nublas iki. Kailina karo Salwa senengane ngono. Iki banyune wadem, tapi nek sing panggone Reva karo Intan kae terus ora adem. Oh iya. Apa? Apa? Bola banyune ketoke kok kene. Banyune apa? Eh, banyune kenapa kok aja macem-macem mo ya? Eh, kowe ngisore apa? Bolong. Bolong. Eksperimen piye sak senenge ndekne pemirsa. Aku ndelok adik-adikku guyung ngene iki cekakan ngene wis senenge ra kaprah kok. Ora roh, roh eksperimen jare ngisore bolong jare kowe gak sisan. Ora roh kalau banyune banter terus ngisore bolong. Kowe gak pengen delok Yohan. Aku yo pengen delok, guys. Jajal aku tak yo melok rono, guys yo. Sik jajal alon-alon. Iki sore. Nek tang ngene. Apa? Bolong piye?
ngono. Ayo, ayo, ayo. Serungan lho. Kan banyu sing lumayan banter. Makane bilang, "Eh, lah kok tak kok hubungi nenekno?" Eh. Sampai ketatap aku. Ketatap. Iki buka kok modele kok. Ayo tak kandani. Dadi dong, ojo pak. Kowe kok modele mengko awam dhewe aku kok. Mengko malah kegeret mengko lele aku kok malah pikiran. Kita iyo sumberi kui paling iyo. Iyo Ben cak loro kui gi. Benong iyo. Ben. Ben menemukan eksperimen kui bocah loro kui. Intan di situ aja ya, jangan pindah-pindah ya. Wes situ aja. Iki ya mene di ruang mepol guys. Iki jadi semua panjang ruwono kui walah. Anggone yo ngene iki buning ngene iki Mas Am. Dan iki mbok ape padha neliti apa? Soalnya nemok no kui lo, anunan banyu kui lo, jajal aku tak melok orang nasi. Saya tak paten nasi kamera nih. Kita pindah nih sebelah kene dulu. Ayo dong, adikku piye? Oh, dia nih anu lewat dhuwur pemirsa. Wes ben kono, piye? Dulu jur nih sam, nyeneng no. Ternyata nih filter yo. Dengan PD-nya nek mbuak sakar PD. Yo yo. Penak wa. Adem ora banyune. Adem. Bayani, bayani kula. Ana kono. Intene, intene. Wes ben intene senengane ning kono. Wes di situ aja wes. Iya mama, nih buat aku siapa neng di ngono tau? Apa neng di? Wes ben tak arpe kono. Buat aku apa? Tahu? Allah. Singkong yang emas loh. Aduh ketatas. Makanya kau cuning kono. Kau dari nih wah, nih adi eka lo. Adi era ganggu kelambi. Gue nek kopi rek senole malah. Jawab. Ayo. Asik. Gila iki Sam. Widi. Kita ning kono, guys. Bocah ning pendek-pendek. Kok malah rada caplok gak iso, Mbak? Iso dulu. Iso dulu. Eh, ora iso dulu ya utol. Lintai cakep aja dong. Kira, Mbak. Neneng nak guys, nek serius, Kak. Awas. Bahaya nih. Suweger. Aku mang wis teko-teko karo ibu-ibu mang ya, guys. Eh, rungokno. Oh. Kita sodron kabeh iki. Nah, guys, dadi dhe mang aku ki wis apa jenenge? Wis ngobrol-ngobrol karo warga kene sing asli kene, guys. Dadi mamane iki ternyata gak difilter, tapi pancen sumber asli. Dan enek sumberane ngono, dadi mengalir banyune ngono. Masya Allah, dan kuasane Gusti Allah ngono kuwi ya ternyata ngeri. Nyenengno. Aku malah dikongkon golek kontrakan kene. Dadi mamane ben apa jenenge nek rene kuwi ben ora iso nginep. Ya Allah, Mbak, sampean nek seneng Mbak omam kene, Mbak. Kalau Mbak e. Bendina sampean yo ning kene, Mbak. Sampean bendina yo rene. Oke, Mbak, jajan aku. Napa sumbah Mbak? Kalau ibu e, Bu. Ya Allah, Bu. Bu jenengan kok mayor tenanan, Bu. Bu. Bu manganane tanggal pinten, Bu? 7 Juli nggih. 7 Juli, guys. Aku insyaallah rene nek umpamane oke nek gawean dan iling 7 Juli. Soale ning kene nek manganan aku ape jajal kunciran jero. Aku ape jajal kunciran. Pas gas bumi jerene nek koyo sindir nek tayupan ngono ki yo padha koyo desaku. Tapi bedane nek ning kene kan walah mana. Bocah iki jijian tenan. Kita nek ono senol kok. Gula jur nih Masya Allah. Intan ora iso ning juru-juruan ngene iki gak iso guys, makane bocah ning kono. Tapi enek koncone kok. Seneng sebelah kono ora ndek jurune. Biasane nek bocah-bocah iki mlontate kok kono kok. Mlontate. Jurune sapi ra aku sampe neko ora sak meno. Oga, ngadeg biasa. Duh, ndi mang. Ngeri guys. Dayani. Wadem. Wadem. Gih. Oh, alah.
Sing ngisor kono mbak kita gak rene mbak ya kita. Gak rene aku. Sak pira? Kuwi ngaduk jejeg. Jejeg jejeg. Jejeg pol. Oh padahal wis dhuwur ya. Nek aku melo mbake. Siap. Aja aja. Aja. Mbak iso ngelangi kok ora iso maguluk kuming kowe engko melan. Fix, aku gak iso. Wis ayo balik. Timbang anu kowe, wis ora usah rene ae mending. Ngeri guys ya Allah. Tenan. Aku mau malah dadi wong kene nang weneng ae. Aku apa njajal kok kene merono. Apa? Kok kono merono. Ya wis karem, sak senengem delok. Wong apik pol. Biru. Bayani. Wis, engko tak lanjutin ya. Cus, aku apa dolan banyu neh. Mumpung iki anu guys, ben dipuas-puasno. Kumpung iki wis bocah-bocah padha prainan. Dadi apa jenenge cara mono ben padha seneng. Lah, sakku enggak sak jam setengah. Hey. Kok cara mono 15 menit, pamane setengah jam no tetep aku rene, rene sering rene. Mari yo sak jam setengah aja yo mari yo. Sak jam setengah. Dadi yo gak apa-apa iki demi. Dadi nek mamane adoh rene iki anu ora rugi. Kae sapa kae? Kae salwa. Ngeri salwa iso, guys. Ambekane jos ta iki. Mari dilatih ayahe cahyunan. Om Otoyo. Wes berpikir lagi, cus. Om Otoyo kok gini. Nah pemirsa, ini sudah selesai. Intan udah seneng. Terus ini habis ini nanti cari maem ya Tan ya. Terus apa jenenge iki lagi mendek ning masjid, guys. Iki salate gantian sing salat disian Salwa karo Lina, yo pong yo. Ya Allah, kita diceguken, guys. Dan dia mau Lina ngomong jarine urung mangan sego ketesuk. Wong pecah kuwi iki yo mangane pancen iki padha kok repa. Sok-sokan modele. Kepiring ayo eh, mamane. Kowe terus mangan sego. Lah yo didel-didel mbek Salwa mang tok mamane. Guys, guys. Go kalian sing demeng komen, Mbak, suarane kok rada bindeng-bindeng ini rondo anu yo guys, awake kudu rapi nak rasane. Ya. Wes Sintan ini sudah anu ya Allah, Pak. Kuwi nek jungkati aja piaan tengah ngono, Pak, apa tulung, Pak. Kene bener no ngono lho. Wes guys, gitu dulu kontennya. Aja lali di like, komen, juga subscribe, diserta kakek dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Dan dinonga muga-muga dipatingi sekeluarga sepanjang umur, jika enggak lancar urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit dan dipatingi sembuh untuk pejuang garis dua, semoga dan dipatingi momongan sing soleh-solehah. Sing sakit ngangkat derajat wong tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intinya dari konten-konten yang ada di channel Edarati, diambil positif dan juga baiknya, dibuang jauh buruk dan juga jeleknya. Kita manusia tidak luput dari salah dan juga hilaf. Wes ki aku ambek Reva pe gantian salat neng Kolina karo Kalina ambek Salwa. Make milih rukah e. Oh iya. Ya ta. Wes gitu dulu kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus.